wa nabi al-mustafa wa ila asma wa ila abaina wa ila kubur. Amin ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu. Allahumma ajirna wa iyyahum minan nar. Allahumma adkhilna wa iyyahum al-jannah mal abrar ya aziz ya ghafar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa zubadina dzurriyyatina qurrata a'yun. Rabbana barik lana fihim ya Allah wa la tadurruhum wa wafiqna ila taat wa taqwa warzuqna ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrul dahirin. Allahumma aftah alaina hikmataka wa nasur alaina rahmataka ya dzal jalali. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wan Aisyah saking Siti Aisyah radhiyallahu anha. Agama Islam menika diperjuangkan bukan oleh Kanjeng Nabi mawon, juga dikembangkan, diperjuangkan oleh para sahabat, para ulama-ulama. Contoh mawon, zaman dahulu Islam menika, Al-Qur'an menika dereng ditulis, terus ditulis dikumpulaken zaman Abu Bakar, di zaman Sayyidina Umar, terus disempurnakan di zaman Sayyidina Utsman, terus disempurnakan malih di zaman Amir Hajat. Walaupun Amir Hajat niku amir yang terkenalnya zalim, namun piyambakipun berjasa membenahi Al-Qur'an ngaroka, memerintah piyambakipun untuk Al-Qur'an dipun titik, ada titiknya, ada harokatnya. Zaman sen boten ngoten Al-Qur'an menika niku bid'ah, namun bid'ah ingkang sae. Contoh mawon ketika perang Kanjeng Nabi menika dengan para sahabat, tidak membawa istri, namun Kanjeng Nabi atas desakan sahabat membolehkan nikah mut'ah. Nikah mut'ah menika nikah yang ada batasan waktu, atau 1 bulan atau 1 tahun. Namun nikah mut'ah menika dipun mansuh, dipun salini hukumipun dados haram ila yaumil qiyamah. Nah, pada waktu niku sahabat Abdullah bin Abbas tetap pada pendiriannya nikah mut'ah menika boleh. Lajeng ditegur oleh Sayyidina Ali, kamu orang yang bingung, ditegur keras bahwasanya nikah mut'ah menika dipun mansuh, sehingga nikah mut'ah niku mitut ulama ahli sunnah wal jamaah haram ila yaumil qiyamah. Terus malih ketika zaman dahulu orang jahiliyah menika juga haji, namun hajinya karena berhalang. Suatu Mekah niku teng Ka'bah kathah berhalanipun. Lah tiyang Islam niku nyembah menghadap Ka'bah niku bukan berarti nyembah kepada Ka'bah niku mboten, nyembah tetap kepada Allah niku hanya arahipun mawon niku. Dulu sebelumnya umat Islam niku kiblatipun teng Baitul Maqdis, meskipun tengokaken dipun pindah kiblatipun datang Ka'bah, bukan berarti nyembah Ka'bah, tetap nyembah Allah. Kalau tiang nyembah Ka'bah nggak bisa kufur. Lah Sayyidina Abdullah bin Abbas menika mboten paham kalau nikah mut'ah pun mansuh. Lah ketika zaman dahulu yang jahiliyah niku haji juga, namun haji karena berhala, sa'i juga karena berhala. Teng Ka'bah kata berhalanipun, teng lebetipun
teng Safa kathah berhalanipun, teng Marwa wonten berhalanipun, dados sainipun karena berhala. Lajeng wonten yang sebagian yang Ansor menika kalau haji, kalau umroh boten purun sa'i sebab dianggap menyerupai tiang jahiliyah. Lajeng dipun luruskan dening Siti Aisyah, dipun Allah inna Safa wal Marwata min sa'irillah faman hajjal baita wa tamara fala junaha alai ayat tawafa bihima. Fala junaha alayat ayat tawafa bihima. Niku ndamel Quran niku Qurane ayat tawafa bihima. Tidak berdosa bila menatian niku sa'i antara Safa dan Marwa. Kalau memang sa'i menika tidak wajib, tidak rukun, maka Qur'anipun wonten lanipun alayat tawafa. Namun teng Qur'anipun boten wonten hurufipun la. Nggih menika ayat tawafa. Berarti sa'i menika termasuk rukun umrah dan rukun haji. Itu diluruskan oleh Siti Aisyah. Begitupun Kanjeng Nabi menika pernah salat sunnah pada asar. Namun Kanjeng Nabi niki ngodoni pada zuhur wonten tamu sehingga tidak sempat salat sunnah. Nah, salat sunnah menika dikodoni menika sunnah, seperti halnya puasa sunnah dikodoni menika juga sunnah. Namun kalau puasa wajib dikodoni menika wajib. Dan dikodoni niku supaya tiang niku mboten gampangaken ninggalkan salat sunnah. Kanjeng Nabi pernah salat pada zuhur niku dilakukan pada salat asar. Lajeng ada sahabat yang tahu. Lantas sebagian sahabat niku ikut-ikutan Kanjeng Nabi. Lantas di zaman Sayyid Umar, orang yang salat sunnah pada asar menika dipun sabeti niku makruh. Salat pada subuh niki juga makruh kecuali wonten sabab. Misalkan tahiyatul masjid atau salat jenazah. Kecuali di Masjidil Haram niku mboten wonten waktu makruh, salat niku bebas kapan mawon. Lebet teng Madinah niku wonten waktu karoha, waktu makruh. Teng Madinah tetap makruh salat sunnah pada asar, salat sunnah pada subhi. Jubi rahmatipun Allah salat mawon makruh niku kutiang ben istirahat. Terus poso dina riyaya niku malah haram. Karena iku ana sapa kan ana nabiya sasam iku karena ana sapa kan nabi ku yaqulu dawuh sapa kan nabi fi tuan kanjeng nabi Allahumma inni a'udzubika min syarri ma amiltu wa min syarri ma lam a'mal. Lah donga niku supaya tiyang niku dados saenipun dados baikipun. Terus tiyang donga menika kan menunjukkan piyambakipun niki butuh datang Allah nggih, andap asor merasa rendah. Yen donga menika sunahipun miturut Imam Syafi'i menika ngangkat tangan ngeten. Memang ada riwayat Kanjeng Nabi menika ketika istisqa menika ngangkat tangan niku masuk ngangkat tangan penuh dhuwur ngoten. Apapun dalam doa niku sunahipun mungguh mata Syafi'i donga niku ngangkat tangan ngeten. Kados yang nyuwun kan nggih ngeten. Mosok wong nyuwun kalih gegem nggih. Pak kula nyuwun kan ngeten. Mungkin doa mustajab niku seperti doa maca selawat ditutupkan selawat. Kita Allah ini sadu-suluku a'udzunya rasulullah bika badan min sarima saking alane barang amil tukang amal sapa ingsun. Nyuwun dipun reksa saking keburukan-keburukan amalipun yang sudah diamalkan. Wa min sari malam amal, wa min sari malam saking alane barang lam amal kang durung amal sapa ingsun. Yen kali Allah dipun jaga saking alanipun perbuatan-perbuatan. Lah begitu pun yub'atsu al insan ala ma qablal maut. Tiang menika misalkan mawon sak derengipun urip menika sae.
maka setelah mati benjing dipun bangkitaken piyambakipun niku tiyang sae. Begitupun tiyang niku aturan Islam menika kalau tiyang menika badhe turu niki kan donga-donga kan wiridan kan donga. Sebab kalau tiyang niki sebelum tidur menika donga sae mungkin setelah tanginipun menika sae al insan alama qabla naum. Lek sadurunge turu menika mboten berdoa mungkin ba'da tidur menika mboten mendapatkan kesayangan-kesayangan. Menika sunahipun ajaran Islam menika kalau akan tidur niku ndonga bismika Allahumma ahya wa amut atau maca bismillahirrahmanirrahim ping 21 tangi alhamdulillah walihin nusur atau alhamdulillah ngoten mawon angel-angel. Rawah Muslim wa Ibnu Umar sing Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala Ibnu Umar karena ana iku min doa Rasul saking doane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ini saturisun iku auzu nyeksa sapa ingsun bika kan panjenengan min zanikmatika saking ilange nikmat panjenengan. Dening donga damel basa Jawa mboten napa-napa. Damel basa Indonesia mboten napa-napa. Namung sing sae lughat menika basa Arab. Donga menika sing paling sae damel Al-Qur'an. Kedua donga teng Quran kados Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar iku doa sabu jagat doa jamek doa yang mengumpulkan kebaikan-kebaikan. Doa ingkang diambil saking Rasulullah. Jenenge menika doa yang diambil dari ulama-ulama ingkang kelas tinggi. Soalnya ulama niku ilham dapat ilham. Wa tahali fiatika lan pindai atau ngaliye atau saged inggih menika ilangi kewarasan panjenengan. Atau pisai saged pisai kewarasan panjenengan wa fujaati nikmatika lan ngagete atau dumadekane spontanitas niku siksa panjenengan wajib sahatika lan sekabehane bendu panjenengan atau murka panjenengan. Wa hadis Muslim Wan Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala ta sapa Zaid kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sapa Rasul Allah gitu ngomong ini satulingsun iku auzu nyreksa sapa sun bika kan panjenengan minal ajzi saking apes lemah nggih badhe napa-napa apes lemah wal males atau aras-arasen atau keset nyunjuk dijaga oleh Allah saking malas. Terus Islam kan mengajarkan rajin. Wal bukhlian medit. Rasulullah Allah saking medit, bakhil atau kikir. Yang bakhil niku termasuk penyakit. Penyakit yang sulit dipun tambani. Namun niku wau pengobatan menika sebalikipun. Kalau tiang menika penyakit kikir bakhil niku dipaksakan loman. Lah tiang loman menika maknanipun loman dateng awakipun piyambak. Bijing piyambakipun asal ganjaran. Lah tiang bakhil niki membahayakan pada dirinipun. Kados mungkin sedekah nggih lidafil bala. Faedahipun sedekah niku untuk nolak bala. Ben boten belahi niku sedekah. Terus sedekah juga litadawi untuk pengobatan. Terus sedekah menika
Kita juga dapat doanya dari orang yang bersedekah. Jadi kalau kita menika dipun sedekahi, dipun saeni niku supaya kita menika supaya dapat pahala menika kita matur atau mengucapkan matur suwun atau terima kasih atau jazakumullah khairan atau alhamdulillah. Terus ulama salaf menika menggali supaya tiang menika berbuat baik. Misalkan dengan pertanyaan, pripun kabar panjenengan? Niku jangan hanya ngucap sae ngoten mawon. Namun samuji datang Allah, alhamdulillah kula sae. Berarti kan tekon datang tiang ngoten niku wau, sehingga tiang yang ditekoni kan bersyukur ngucap alhamdulillah. Lah kula sing takon nggih angsal ganjaran. Terus sing jawab muni alhamdulillah niku nggih angsal ganjaran. Nipatipun Allah menika wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Kalau tiyang niku menghitung nikmatipun Allah niku mboten saged dihitung saking kathahipun. Allah pemalih nikmat kewarasan, nikmat Islam dan iman. Mungkin wonten nikmat yang langsung menika dipun paringaken dening Allah secara langsung. Kados kita gadah nikmat Islam, iman, terus sehat. Adapun kalau tiang menika pengen sehat niki juga doa, jangan olahraga mawon, jangan olahraga mawon boten berdoa. Malah wonten cerita wonten tiang menika supaya ginjalnya sehat, piyambakipun memperbanyak minum air putih. Malah piyambakipun niku sakit ginjal. Soalnya wadine kan kalih penyakit, berarti kan datang Allah. Terus nyuwun kesehatan datang Allah. Bahasa Jawa mboten napa-napa. Kalau bahasa Arab Allahumma inna nas'aluka as-sihhah wal afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Kewarasan sehat itu kan mahal. Terus kalau tiang niku penyakit jereh nggih dipaksakan kendel. Lah penyakit-penyakit niki sing angel tambanipun menika penyakit batin. Kados bukhel nggih, kikir, sombong, riya, ujub kemintar merasa pinter. Wal haramilan banget tuwa. Tiang Jawa menika maknanipun pikun. Nyun dipun paringi dipun jaga saking pikun. Wa adzabal qabri lan siksa kuburan. Siksa kuburan menika digambaraken dening Imam Ghazali niku kados tiyang turu. Tiyang turu niku digebuk kan nggih sakit. Namun ketika melek sing gebuk nggih boten wonten. Allah ati paring panjenengan nafsi ing awak ingsun takwa ing takwali nafsi. Terus tiyang lek pengin baik niki di antaranipun ikhtiaripun juga berdoa. Wazaki halan bersehno panjenengan ing nafsi anta uta panjenengan iku khairuman iku li baguse wong zakah kang bersehaken sapa man ing nafsi anta uta panjenengan waliyah iku zat kang wasani atau kang nulungi nafsi ay nasiruha wa malah bendal nafsi atau kang milikin nafsi malikuha wa sayyituha Allah ini satunisun iku auzunyun reksa sapa ingsun bikakan panjenengan min ilmin saking ilmu la yanfa'u kang ora manfaat apa ilmu nyun dening Allah diparingi ilmu dipun nyun perlindungan saking Allah saking ilmu yang tidak bermanfaat. Kin wonten hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam ing qata amalu ila min salas wa fi riwayat idza mata al-insan ing qata amal ila min salas bila mana tiang ibnu Adam atau manusia menika meninggal dunia maka pahalanya amal menika putus ila min salas kecuali 3 mawon
Iku haikote tiang kaya tiga mawon. Satu sedekatin jari al waqfu. Yang sing kathah sedekah jariyah, kathah wakaf niku walaupun meninggal dunia ganjaripun tetap mengalir. Lek yang sugih mboten kathah wakaf mungkin piyambake termasuk fakir muflis. Mboten asal pahala, malah ngenakaken wong liya. Au ilmin yuntafa'u bih. Kata Imam Nawawi, au di sini bermakna wawi, kedua ilmu yang diambil manfaatnya. Terus mula ngaji, nulis kitab, nulis buku atau wakaf kitab niki yang beramal niku walaupun meninggal dunia tiyangipun pahalipun mengalir. Ilmu yuntafa'u bih niku sebab wonten ilmu yang tidak ada manfaatnya. Misalkan ilmu dukun palsu nggih. Ilmu santet, tenun, ilmu mencuri ini kan nggih boten manfaatipun. Wa min qalbin lan saking ati layak sokang ora khusuk apa qalb. Ati sing boten khusuk, boten ingat dhateng Allah, boten wedi dhateng Allah. Hati menika ada kalanya hati menika sae, ada kalanya hati menika buruk. Lah saenipun hati menika didamel amal soleh, terus baca Quran atau salat malam atau ngaji atau zikir. Lah kalau hati menika sae, jauh dari hasad, riya, dengki dan lain-lain, maka hati menika akan menerima hidayah, akan menerima nuripun Allah, akan menerima ilmu. Terus ilmu agama niku diterima dengan hati yang bersih, hati yang siap menerima pitutur. Namun kalau hati menika kotor, terus iri, dengki, hasad, riya, lan niki hati menika mboten saged didamel menerima ilmu. Begitupun bila mana hati menika sae, didamel doa, damel zikir, niki ndadosaken saenipun tiyang, baik ucapannya atau perilakunipun. Namun kalau hati menika mboten sae, didamel zikir, damel amal soleh, niki kurang maksimal untuk memperbaiki amalipun piyambakipun atau ucapan piyambakipun. Terus zikir ingkang bermanfaat niki zikir ingkang atinipun tiyang niku bersih. Wa min nafsin lan saking awak-awakan la tasbau kang ora warak apa nafsin. Wa sing boten ngrasa warak. Perkara dunya menika dipun gambaraken niki mboten wonten puasipun tiyang niku nggih. Kalau tiyang niku sudah memiliki satu gunung emas, tiyang akan menuntut gunung yang kedua. Mboten wonten puasipun. Nafsin latas sebab. Nah kalau tiang menika mencari rizki dunia niku maksudipun inggih menika yang tidak untuk amal kebaikan niku dunia. Adapun yang bukan dicari karena Allah niku dunia. Adapun misalkan wal kullu sa'in lillah fa wa al akhirat. Fa wa minal akhirat. Sesuatu yang dicari menika karena Allah, atau untuk nafkah anak, untuk nafkah istri, untuk sanggup ibadah, bekal ibadah, maka niku minal akhirat. Terus yang kerja dukono pemawon teng sawah atau teng kantor atau teng pasar, bila mana untuk bekal ibadah, untuk nafkah istri niku minal akhirat, bukan minal dunia. Tapi teng kantoripun diganjar, teng pasaripun dipun ganjar. Niku berarti yang ngoten niku wau fi sabilillah, di jalan Allah. Wonten cerita wonten salah satu sahabat menika matur dhateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, saudara saya menika nyambut damel mawon, mboten patos ngurusi ibadah.
mboten ngalos ngusi ngaji nyambut damel mawon. Nah, karena Kanjeng Nabi menika atinipun sae, menika menilai dhateng tiyang nggih sae. Terus tiyang niku lek atine sae, menilai kepada orang lain menika sae. Zonipun menika sae. Namun kalau tiyang niku atine buruk, mungkin nilai dhateng tiyang buruk, penyanane nggih buruk. Lah Kanjeng Nabi dawuhipun, saudaramu iku nyambut gawe bila mana untuk nafkahi keluarganya, maka yang dilakukan berarti piyambakipun iku fi sabilillah di jalan Allah, di dalam jalan Allah. Berarti akhirat. Dunia niku mau nyambut gawe nggih seneng-seneng bukan karena Allah, lali salat, lali ibadah, mboten didamel kebaikan niku dunia. Wa min da'wati la doa la yustajabu kang ora den sebadani apalah dakwah dun kali Allah pada soalipun menika mustajab. Amun doa dijabah dening Allah kadang teng dunya kadang teng akhirat boten spontan, kadang butuh puluhan tahun baru dijabah dening Allah. Wa hadis Muslim wan Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa rasul iku yakul dawuh sapa rasul Allah ma Allah laka dumateng panjenengan aslam tu pasrah sapa ingsun wa bikalan kelan panjenengan aman tu iman sapa ingsun walekalan ing atase panjenengan tawakal tu tawakal sapa ingsun atau pasrah sapa ingsun kadang Allah kan tawakal dengan arti nggih perkara menika kalau tiang menika mampu ikhtiar, mampu berusaha supaya orang menika usaha suatu ikhtiar. Namun kalau tiang niki sudah tidak ada kemampuan, niki tiang kan tawakal. Jadi tawakal itu pada ikhtiar, pada usaha. Allah ndawakan wa may yatawakkal 'ala Allah fa hasbuh. Sinten orang yang tawakal datang Allah maka dening Allah dipun cukupi. Lah gambaripun tawakal niku kita niku mewakil nggih. Lah Allah sebagai wakil. Terus kira kita kurang percaya napa kalih Allah. Allah niku zat sing welas asih, sing paling rezeki, paling kenikmatan. Lah tawakal pasrah datang Allah. Kalau sesuatu perkara menika kita mampu ikhtiar niku ikhtiar, namun kalau perkara menika kita tidak mampu ikhtiar, tidak mampu berusaha, niki kita bakal datang Allah. Contoh nggih. Kalau kita menika lapar, nggih ikhtiar nggih kita mangan, mboten tawakal. Malah mati mungkin nggih. Lah kita menika ngelak, ikhtiar nggih minum. Iki salah contoh. Terus kalau tiang niku nanti rezeki kita bagaimana, anak-anak kita bagaimana, ini kan mboten kekuasaan kita. Kita mboten ngerti niki supaya pasrah datang Allah. Sebab sesuatu yang dipasrahkan datang Allah niki tidak akan tersia-sia. Misalkan wong tua mikiraken anak. Anak kusuk piye rezekine kuripane niki mboten kekuasaan kita. Lah supaya kita pasrah datang Allah. Lah kita pun mboten semerap rezeki kita benjing niku napa? Rezeki kita niku ke depan niku bagaimana? Lah niki ikhtiaripun kita tawakal datang Allah. Namun nggih ngoten niku wau ikhtiar niku tawakal niku badal ikhtiar nggih nyambut damel lantas tawakal datang Allah. Aku wedi duwe anak misalkan kok piye niku sehingga boten perlu duwe anak. Lha iki jangan demikian. Niku nggih menika solusinipun tawakal datang Allah. Misalkan datang anak mondokaken didik, nggo piye mangane, rezekine piye niki urusanipun Allah. Wale kalan dumateng panjenengan anab tu bali sapa ingsun wa ilahi unib sedanten menika benjing tiyang niku badhe kembali datang Allah. Badhe sowan datang Allah, badhe madhep datang Allah. Sedatan tiyang niku
badhe mati, kabeh niku badhe mati. Cuma yang mati menika dipun cabut ruh niku sakit sangat ya. Kata wali-wali ingkang makrifat billah komunikasi kalian mayit. Terus ruh niku dipun cabut niku sakit sangat. Nggih contoh mawon. Tiang misalkan mawon kuku dipun cabut, itu kan nggih sakit. Niku sebab ada hubungan dengan ruh. Lah sekarang bagaimana bila yang dicabut niku ruh, niku sakit sangat. Dan para wali menika sebenarnya wali niku pengen mati, urip teng dunia niku bosen niku. Bin asar rahmatipun Allah, namung wali menika badhe mati niku lho, pikir-pikir sebab dicabut ruh niku sakit sangat. Lah mati menika sing penting menika husnul khatimah. Allah marzuqna husnul khatimah amin ya rabbal alamin. Husnul khatimah mati sae niku. Cobi misalkan mawon wonten hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana fi akhir kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong sing arep mati bisa ngucap la ilaha illallah niku dipun jamin masuk surga. Namun mboten gampang. Tiang badhe mati dipun tuntun kan muni la ilaha illallah niku mboten gampang. Kecuali piyambakipun uripipun biasa membaca la ilaha illallah. Mungkin wonten cerita wonten tiyang bakul janganan kita ditalkin badhe mati kan ngucap la ilaha illallah ngomong malah 1 2 3 saya bahasa ngitung waktu urip niku. Wonten malih tiyang badhe mati dipun talkin la ilaha illallah lan nalkin alon-alon niku malah ngomongi sekak seter sebab uripe biasa sekak niku. Terus mboten gampang ya yang badhe mati ngucap la ilaha illallah niku mboten gampang. Cobi kata-kata tiang muni la ilaha illallah niku hanya pinten detik. Namun niku ndadosaken kesayangan selama-lamanya. Tempatnya teng surga yang ngucap niku ngoten niku wau. Niku hanya berapa detik. Walaupun piyambakipun niku awalipun awon. Namun kalau akan meninggal bisa mengucapkan la ilaha illallah niku akan masuk surga niku pinten detik mawon. Cobi kebaikan hanya ditempuh dengan beberapa detik dengan ucapan la ilaha illallah. Nah sedatan para nabi niki ajarnipun nggih menika mengatakan Allah niku satu nggih. Wa bikalan kal panjenengan khasamtu musuhi sapa ingsun ing musuh nggih. Lan nyuwun pitulung Allah musuh datang musuh menapa bermusuh atasipun menika datang Allah ketika tiang niki berperang atau bermusuhan dengan arti non muslim niku dipun bagi menjadi dua. Satu non muslim yang tidak merangi. Niku kita mboten asal menyakiti piyambakipun, tidak boleh kita menika mengambil barangipun. Kita harus menghormati sebagai tiang muslim. Nah, non muslim yang tidak bisa ditoilir, tidak bisa ditoilir menika non muslim yang menjajah. Kata zaman Belanda menjajah. Iki mboten saged dipun toilir harus diperangi. Lah perang menika kemenangan menika bukan dengan senjata, bukan dengan banyaknya pasukan, namun kemenangan menika Allah yang memberi kemenangan. Ketika perang Badar jumlah yang muslim sedikit dibantu oleh malaikat. Min kata seng Indonesia sian kata sekutu Belanda kalah kalian senjata yang sederhana sekali. Terus perang itu kalah menang walaupun Kanjeng Nabi perang kadang kalah kadang menang. Namun wal akibatu lil muttaqin namun pungkasan ingkang sae
ending ingkang sae, terakhiran ingkang sae niki diperuntukkan bagi orang-orang yang takwa. Tiang niku pengin sae bin mati husnul khotimah bin sae seperti yang menika takwa datang Allah. Nika wedi datang Allah nglakoni perintahipun ngati laranganipun. Walai kelan tepan waila kelan panjenengan hakam tu ngukumi sapa ingsun. Fakfir mongko ngapura panjenengan limarang ingsun ma ing barang qadam tu kami selinginaken atau wis nglakoni sapa ingsun. Wa malan barang akhir tu kang durung nglakoni sapa ingsun. Wonten nggih ten Bukhari liyaghfirallaka Allahumma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Siti Kanjeng Nabi menika pernah sholat malam sampai bengkak. Wafirat kakinya bengkak, wakinya pecah. Terus Siti Aisyah Kanjeng Nabi, kenapa panjang repot-repot? Padahal yughfaru laka ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Panjenengan sudah diampuni dosanipun yang lalu dan dosa yang akan datang. Sekalian Nabi daipun afala uhibbu an akuna abdan syakura. Apakah saya tidak mencintai bila mana saya menjadi hamba yang syukur. Terus ibadah yang kelas tinggi menika yang syukur datang Allah. Karena Allah maring beberapa nikmat lajeng ibadah datang Allah. Lah lajeng wonten yang non muslim niku mengatakan Nabi Isa niki lebih utama daripada Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab di Bukhari wonten yughfaru lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Kajabi dosanya diampuni oleh Allah yang sudah dan yang akan datang. Padahal dalam Injil tidak ada keterangan. Dalam kitab-kitab tidak ada keterangan Nabi Isa niku diapura dosanipun. Berarti Nabi Isa niku mboten gadah dosa. Berarti Kanjeng Nabi gadah dosa. Lah pemahaman ngaten niku pemahaman ingkang salah. Sedanten Nabi menika maksum. Maksum niku dijaga saking perbuatan maksiat atau dosa. Nabi niku sedanten mboten wonten ingkang berdosa. Adapun Nabi Adam makan buah khuldi teng surga niku waktu niku Nabi Adam dereng diangkat dados nabi. Terus semuanya nabi niku maksum. Lah ajaran Islam niki siapa yang mendustakan satu nabi niki padha mawon mendustakan semuanya nabi. Maka mboten wonten teng Islam niku menjelekkan Nabi Musa, nabi yang Yahudi mboten. Yang Islam tidak akan berani menjelekkan Nabi Uzair, nabi Yahudi. Tetap Nabi Musa alaihissalam dipun dongaaken semoga Allah beri keselamatan. Nabi Isa alaihissalam juga ajaran Islam niki mengimani dan menghargai semuanya nabi. Wa malan bar asatu kang nyamaraken sapa ingsun nglakoni secara samar tidak kelihatan. Wa malan barang aklan tukang ngedengaken sapa ingsun tegese nglakoni yang kelihatan. Anta utai panjenengan iku al-muqaddimu iku zat kang dinginaken atau niku masuk surga. Wa anta panjenengan al-makhdudat kang akhiraken atau zat kang masuk surga dengan arti nggih. Kanjeng Nabi niku nabi yang terakhir. Namun Kanjeng Nabi niku nabi yang paling awal masuk surga niku. La ilaha pengelan iku mujud ila anta ing panjenengan zat nambe sabatul ruwati seperawi wala haula wala quwata illa billah wala halalan ora reka daya bisa sumingkir saking nglakoni maksiat iku maujud wala quwatalan ora kekuatan nglakoni taat iku maujud illa billah ing iklan Allah. Jasla khala wala quwata illa billah niki kita niki merasa tidak mempunyai kekuatan nglakoni kebaikan. Kita tidak punya upaya bisa menjauhi keburukan kecuali semuanya menika karena semata-mata pitulungipun Allah. Terus kita saged ngaji sebab pitulunge Allah, taufikipun Allah. Kita saged salat sebab pitulunge Allah. Kalau tiang niki tidak diberi taufik oleh Allah,
tiyang niku mboten saged ngaji, mboten saged salat, mboten saged amal kebaikan. Dan juga tiyang menika misalkan mawon mboten saking upaya saking Allah, tiyang menika mboten saged menghindar saking keburukan-keburukan. Lah tiyang urip menika nafsu ngajak keburukan nggih. Nafsu kan ngajak emosi, ngajak marah-marah, ngajak dipun lampiaskan emosinipun, kesenanganipun. Lajeng setan nggih ngoten malih. Iku membujuk tiyang supaya sesat, supaya nglakoni perbuatan maksiat atau dosa. Nah, di antara tiyang urip menika kalau pengen sae di antara dua. Satu kumpul ke tiyang sae. Qala sallallahu almar'u ma'aman ahab. Kalau tiyang menika kumpul ke tiyang sae niku dados saenipun. Sab dipun tuturi. Kita mboten salat dielingaken, kita salah dipun beneraken. Kita angsal dunganipun. Terus tiyang sae niku kumpul ke tiyang sae. Kedua, kalau tiyang pengen sae bahagia menika uripipun supaya dipun biasakan melakukan kebaikan, terus ndonga atau zikir atau amal soleh. Matal insan alama yais, sebab manusia menika urip biasanya urip niku akan dibawa datang kematian. Kalau piyambakipun niku biasanipun sae niku matine nggih sae. Lek biasanipun niku mboten sae, matine mboten sae. Lah ulama-ulama atau wali-wali niku yang ditakuti satu, nggih menika suul khotimah, naudzubillah min dzalik. Suul khotimah niku mati elek. Mati elek niku dibagi menjadi dua. Satu mati elek suul khotimah yang dadosaken tiang langgeng, tiang kekal teng neraka. Misalkan mata alal kufri, mata alal israk, mati nyekutukan datang Allah. Kedua inggih menika suul khotimah yang tidak ndadosaken langgeng ten neraka. Misalkan piyambakipun ketika berbuat maksiat terus mati, ketika ngombe mati, minuman keras mati. Namun piyambak muslim nggih niki sul khotimah, namun mboten ndadosaken langgeng dhateng neraka. Muttafaqun alaih, rawahul Bukhari wa Muslim. Wan Aisyah radhiyallahu anha Nabi satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yat kana iku ana kambi iku yat undung sal kambi biha ulail kalimati kalimat niki. Allahumma Allah inni satun iku auzu nyreksa sapa ingsun bika panjenengan min fitnatil qabri saking fitnah kuburan. Fitnah kuburan atau siksaan kuburan dhateng Allah dipun jaga saking siksa kuburan. Wa den siksa neraka. Wa min sarihina lan saking alani sugih nyun dhateng Allah dipun reksa saking alani sugih. Alani sugih niku tiyang sugih terus melakukan kemaksiatan, hura-hura, seneng-seneng, mboten ibadah, mboten salat. Hatta dan poya-poya niku sarihina. Wal fakir lan alani fakir. Alani fakir menika piyambakipun diparingi fakir terus piyambakipun menika mencuri, ngapusi tiang, secara nyambut gawe ini pun mboten bener niku. Atau pihak fakir terus mboten purun ibadah, mboten purun salat. Lah mungkin nggih. Wonten hadis aksaru ahlil jannah al fuqara. Akeh-akehipun ahli surga niku tiyang fakir. Namun yang dimaksud hadis tersebut kefakiran menika bukan kefakiran menika ingkang dadosaken mlebu surga niku. Namun kefakiran ingkang piyambakipun menika sabar, ridho, Islam, iman dan iki ingkang dadosaken mlebu surga niku. Terus ahli surga kate tiyang fakir, tiyang fuqara. Adapun tiyang sugih niku dihisab riyen dening Allah. Hartane saking pundi jubi. Yang fakir menika lek ridho sabar muslim niki keteng donya kan rekoso. Mangan kangelan, minum kangelan pakan saananipun.
Namun dening Allah tiyang menika benjing tiyang fakir menika dipun mulyakaken. Menawi nabi-nabi niku kathahipun fakir nggih. Kanjeng Nabi, Nabi Isa, Nabi ingkang sugih kan saged diitung Nabi Sulaiman, Nabi Daud awalipun kangelan masakot. Katipun Nabi niku fakir. Terus ahli surga niku kathahipun tiyang fuqara, tiyang fakir. Nah, contoh mawon yang fakir niku teng dunya uripipun diparingi dening Allah kangelan, namun teng akhirat dipun mulyakaken kan rahmatipun Allah. Welasipun Allah. Lah tiyang sugih benjing kan nelongso. Tesik dipun hisab, ditotal, dikoreksi amalipun. Dunyanipun. Contoh mawon nggih. Misalkan mawon teng gedung wonten hidangan makanan sing enak-enak. Lah tiyang fakir niku langsung mlebu niku. Lah tiyang goni niku sing sugih niku dipending, dipun stop rin, dikoreksi rin. Kan nggih ino nggih, niku kan ino. Terus misalkan mawon kita badhe mlebu teng gedung, badhe mam gratis enak-enak terus kita dicegat. Niku kan nggih tersiksa niku. Mane kata ulama sufi al-hisab wal azab. Siksaan menika hisab menika merupakan azab. Iku yang kecuali yang fakir ingkang boten sabar nggih boten ngoten niku wau, boten ridho ngoten niku wau. Namun yang sakir ingkang ghani ingkang sakir niki nggih sae. Yang sugih ingkang syukur niku sedikit. Tanda-tandhanipun yang sugih ingkang syukur menika wong sugih sing sosial, luman ibadah taat dhateng Allah. Niku kan sedikit. Lah yang syukur menika nikmat itu ada kalanya saking Allah nggih, kados nikmat Islam iman kita syukuri dhateng Allah. Namun ada kalanya kita mensyukuri menika nikmat niku sebab oleh Allah dilibatkan manusia. Kita mengucapkan matur suwun atau jazakumullah khairan nggih. Kita ndongaaken. Syukur wasat wa syukru. Nyukuri dhateng lantaran menika syukur. Kalau tiang berbuat baik kepada kita niki supaya dapat pahala, kita mengucapkan terima kasih, jazakumullah khairan matur suwun. Dipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Orang yang tidak bersyukur kepada manusia yang berbuat baik niki naminipun boten bersyukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus kalau nikmat niku oleh Allah dilibatkan manusia niki syukuripun supaya kita menika ndongaaken dhateng orang yang membawa nikmat. Namun mungkin dipun balik malih. Kalau kita menika sedekah menika jangan nyuwun doa. Mungkin pahalanipun kuatir hilang. Pahala ingkang niki kan lebih bernilai. Namun Siti Aisyah menika bila mana sedekah niki ngutus dhateng tiyang khadimipun wong tak sedekah mau muni apa. Misalkan sing desa muni muga-muga Siti Aisyah rezekine lancar barokah kathah. Lan Siti Aisyah ndongaaken malih dhateng tiyang yang disedekahi kan ndongaaken niku wau. Sebab Siti Aisyah kuwatir ganjaranipun sedekah niki dibalas dengan hanya doa mawon. Terus kita sedekah mawon. Boten sanyun doa secara otomatis tiyang sedekah niki asal donganipun tiyang yang disedekahi. Terus lidaf'il bala, tolak bala. Wa hadis Abu Daud wa Tirmidzi wa kalimat Tirmidzi hadis hasan sahih wa hadis kulafsi Abi Dawud wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.